minggu-minggu parkiran sepi dorannya yang-yangan ya ini orang didit ya ini itu pit papat didit orang yang usah pitnya germangat terus jobling tinggal dengan yang lain ini apa telepon-telepon barang itu. Halo sayangku. Ya halo. Apa yang? Ngajak dolan. Kuwi dedet apa piye? Cocok to bosok uyang yang duwe-duwet aku ki. Ya iya, ana mecucu. Ya wes santeni kok ketok aku ning ngarep omah ya tanteni dalan ngarep omah. Ya. Tak parani. Ya, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Arem gocep pete kang ngene iki ya. Dane tipis, plate B, joge suwek iki nek ora jelas. Asune mosok ora jalan iki. Bangsat, telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa bro? Iya mas. Ini ngene mas. Iki aku ki arep bojo to. Iki maban ku ki tipis. Terus pet ku ki ra nang personal ilang mbuh nang ndi to. Iki aku arep nyilih pet. Lah nang mau kali ki ngomah. Iya masuk. Kalek pokoknya. Ya wes, jemuan, aku ning omah. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wei, ngene puput. Sedo gak kene wes semua. Bawah, cok, bawah, cok, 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 sama tokono. Sorry bro, bro. Napa? Ini kunci nih. Ya, si senang toh. Nah, gelung ana. Di sini ada lagi. Oh, ini tokono sih. Tenang bajingan lagi. Asu. Mbak kalek. Asu, mau kita ngomong. Kabut kok ngene iki. Dadan bagus-bagus yo. Yeay, kira ning ngono iki. Encak ngagri kayane kae iki. Cepet ae penak iki. Dolan minggu-minggu kabut e. Anae ngoi. Iya, Mas, ngenteni yang kok ora teko-teko mbuh kae. Wis sahene sore denger aku. Iya, ya, engko mesake pacarku, Mas. Kok kae lho, ora apa-apa ora aku. Engko ya ketok men yang kowe gur gupit minyo, Mas. Ya wis. Ayo, jan ayo, ayo. Suwan. A few moments later. Ayangku.
Bangsat, sing kepen tak sayang saiki dadi kenangan. Asu.